Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijahan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iku dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Bisa menang karo aku tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat musuh kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjong akhirat nyawangu tandang ana Prabu Baladewa.